para esok wis rada awan nganti awan gradang kowe iki mung ngas nangis isine mung sabaran aku kira dadi bingung opo. Kados bunti malih, kula saged namung mumpun. Panjenengan nyuwun dumateng sinten? Amrih kula panjenengan saha para putra saged to lepas saking pepenthungan niku, Kyai. Wes kok pancen kahanane awake dhewe iki lucu kahanan sing rungsit ruwet sarwa angel. Neng apa bakal kahanan sing angel iki bakal bisa luwar nek mbok nggo nangis terus. Mula ayo padha digoleki carane. Awake dhewe iso padha slamet saka bebendu apa nyai nek tak pikir-pikir umpama iki welake dewa terus dosa lungguhe awake dhewe apa jane wong jenenge wong dosa kluputan iki sok-sok iki yo ora kerumangsa kok. Yai. Iki wis apa anakku sih? Sejatosipun kula menika badhe matur kathah. Menika dene kang putra pun pitri. Menika rawan. Ugi sampun marah wonten ngarsa panjenengan Kyai Gunawi. Ingkang putra menika ugi gadhah pamawas Kyai. Ning aku ki jane ki pengen ngrungokne tembung musik. Wis pirang-pirang dina ora ora tembung ora apa-apa. Pindri arep duwe atur apa to no? Sejatosipun kula mangertosi ingkang dipun raosaken kulo menika lak pertamis Prabu Koko Tompio Nini sepun palajeng sira wis mangerteni kesapa-sapa to Nini yang dhewe wedi arep matur nang kersane rapangmu ya amarga ana kowe sakloron kuwi iya kula menika sampun mangertos menawi sametika sampun titiwanci dados mongsonipun Prabu Koko sampun matur pilih Pindri kersa dados
klirunipun dipun pageng tunggal Prabu Boko. Kamangka pinggih jejering wanita. Kula putra Barep. Ya isin ing sempula menawi kula mendel kemawon kok. Ora. Ora kira anak pucak boten. Boten Boko. Pun nawan kemawon rawan saga saga dados tumbal Ratu Boko. Kula sampun mangertos sedaya para warga sedaya pun boten wonten mapan wonten padukuhan menika. Wong sak manahan iki wis tapis leres Boko. Kantun Boko dalakan diyung kalian rayi kula pun pindri kang mapan wonten mriki. Aduh. Pasang kalimat tabib. Wah meniko, anu, katemben meniko sumerap penjenengan sedoyo. Penjenengan meniko sinten para priyagung. Yoki, ditepungake bayangku randane sinuwun Pandhu Dewanata. Loh. Iki putraku Pandhawa. Dados paduka menika Dewi Kunti wah para ayo padha sakwestenipun wong paduka menika junjungan. Saiki aku wis dadi wong lumrah. Oh ngeten. Kene para aki ngati wae iki. Dipun parengaken nggih kok ngaten. Mboten apa-apa nggih. Inggih. Banjur jeneng sira kuwi sapa lan papan kene iki ngendi to Kyai? Inggih menika naminipun Kampung Balong. Jadi jenenge Manahilan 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 kula menika anu dusun Dayan mriki nami kula Jropa nggih menika bojo kula iki bojo anu kula pinten Kanjeng Ratu menika anu sama kula pancen ra dikero prihatin ngono iki banjur Kang Sawi menika anak kula menika anak kula estri kula pintri
Lindri. Ayo. Pun rawan. Pancen ra dirawan anu lare pun. Rawan. Kijopo. Inggih wonten dawu. Prataku ning padu kuangkin. Kepengin ngayom ora ketang seweng. Inggih. Besok letak ing soyo. Aku takal nutukake laku. Oh ngaten. Kepiye Kijopo? Waduh. Kusuma Dewi, menika kanugrahane kang ageng menawi panjenengan kaliyan para Pandhawa menika badhe anu kok ngayem kok nyetoke kaya awake dhewe iki. Ya nunut ora apa-apa. Nunut ora ketan sedhel. Oh ngoten. Kang papan panggenanipun menika wonten resik lu Kanjeng Ratu ora dadi ngopo nyang. Nggih, Kanjengan Manajlan niko tembe dipun renovasi. Dados kase kathah bleduk-bleduk manampa-ampa pindho. Nah, engko karepe anak-anak ngewangi resik-resik ya. Oh ngaten. Nggih. Matur nuwun sakderengipun diwangi resik-resik. Malah dadi resik ya wis. Kok ngaten ya? Matur bae, Joko, Prabu Boko, menika ratu saking Eko Cokro. Pemirsani Kanjeng Ratu kok menampi kalawau badhe lumebet wonten ing manaiti lan mriki. Sampun wonten-wonten warga ingkang cemondhok wonten ing padukuhan mriki Kanjeng Ratu. Yo Nyai, pancen bener angkon kulumaku nganti papan kene mau. Inggih. Aku ora ketemu kabar pisan. Salah sawiji pawongo. Inggih wis daya sampun dipun mangsa dening Prabu Boko lah. Kepara sak menika kantun sekawan kula bojo kula anak kula menika. Ingkang mbok menawi gibadhe dipun mangsa dening Prabu Boko. Lah menika mangke kados-kados mboten saged caos pangayoman dumateng jangan dikosedoyo semua diri. Ki, yang tau jeneng si rontu ini perkoi. Inggih. Tapi rasa dadak wasu malam. Pasrahnya, marangat. Putraku Broto Seno kang bakal ngenteni dadi mangsane Prabu Boko. Waduh, usahakan sangat niko. Emang sangat kusumo Dewi. Ora dino. Sampun kula kemawon mboten dados napa. Pitaya marang anak Bratasena. Oh, ngeten. Piye Nyai? Monggo sumarah kemawon Kyai. Inggih, menawi mekaten kula namung sumarah dhateng panjenengan saha saklajengipun gegandhengan sampun cetha welo-welo. Dilek manah bilang dikantuk pangayoman lungkir namung sumarah dateng kawin caksana. Mono iyo Kiai Joko. Putra kungkir seno. Rabu kul diopo. Jeneng silawus
mireng dhewe kabeh. Yo. Wis mangerteni apa kang dadi pangandikane. Apa kang dicawuhake Prabu Kunti bakal dilaksanakake. Kicroho. Nuwun kula Raden. Ujulan anakmu sak kloron rasah wasmelang. Nggih. Enak no wae ana ing papanmu ing manahan kene. Manahan. Ya. Nggih. Sepisan meneh. Nggih. Rasah semelang. Nggih, Raden. Aku Kunti. Ora bakal cidro ing janji setyane kaya mangkon. Waduh, waduh. Ngaturaken agunging panggone kentan pompani, Raden. Wah, kusuma dene. Lah, menika supados gancar anggenipun tumuju dhateng Eko Cakra. Mangkene kula dherekaken, Raden. Aku mung manut kepiye. Nggih. Menika sampun wayahipun. Mangke menawi boten dipun papak mriku sing prayoga saiki gawe to. Ngaten menawi mekaten sumangga kula dherekaken. Ayo tak tuti jantamu. Dukane ora ana apa-apa iki. Ayo kicroho. Semoga Raden kula dherekaken.